Wonten ingkang lajeng dadi sumijap sorene langsung boyong. Menika nggih saged kemawon lumampah kados mekaten kantun rembagipun kaliyan kulawarga kados pundi. Namung ngaten. Kula bijeng Rebu dintenipun Kang Mas menika badhe nikah. Menika nggih esuk ijab sorene langsung boyong. Terus pundi Mas wonten niku boten ana tidak apa-apa. Nah, nek nggo serang-serangan manten menika jelas wonten kan dipun beto wujudipun pansetan. Nek boyong penganten menika cukup istilahnya nggih oleh-oleh. Tapi oleh-oleh mau. Boten kok srana sapanunggalanipun nek boyong tanpa srana. Nah, kala mangsa nalika upacara boyong penganten menika ugi sinartan namanipun upacara